Tepangaken nami kula Fitriani Novi Ardanti, NPM setunggal, Prodi Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah, dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih MPD, badhe nyekar tembang pangkor laras pilek patet 6, sugeng midhangetaken. Lu mama, mama, melulu. Lu mama menem, ci. Monam cici, ciroloci. Cinema, mama, patmo. Lu mama menem, ro, lulu monem. Lulu, cirolu, roci. Mingkar mingkuring angkara, akarana karenan marti siwi. Sinawung resmining kidung, sinupa sinukarta. Mreh ketarta pakartine ilmu luhung, kang tumrap ning tanah Jawa. Agama ageming aji.